Panggolane sing wetan dhewe iki lho. Pripun? Iya brewok. Tur nganggo wireng. Aja. Ketok iki lahire biyen anu bledosan mercon mau piye to, Le? Sajak. Lah kulit iso kaya lemah lho. Bu, takono putrane sapa? Putrane sapa? Putrane sinten, Le? Bu Arsih. Bu Arsih. Ibumu sing ndi? Mboten dugi. Mboten dugi. Lho, lah omahmu ndi ta? Kulon. Oh, mbok iki berarti ra tau nyumbang iki berarti. Saedan. Lah wong kancane do mlumpuk rene kok ning omah. Oh, ya rene Le. Heeh. Iya. Jenenge sapa iki mau? Hidin. Didin. Oh, Didin. Oh, Hidin. Pakai H. Bidin. Kelas berapa Hid? Wis lulus. Tunggal. Oh, Satu. Memang wajahnya rada tuwek, Pak. Oh, tak kira nek wis lulus. Tapi umure sik enom. Dadi kaya awakmu ki jane ya wis tuwek ning kaya bocah. Nah, ngono lho, Pak.